dan bener. Aku tuh menggung Sosro Negoro. Kamu itu aja. Truno Adiloko. Apa bener sira sing dadi tuwa tuanggane kabeh para wong-wong kang rumpodo rempon ana ing gunung iki? Les. Mboten badhe kula kekipi. Geniyo sira gawe goreh lan miris sing kabeh para wong-wong ing gunung kidul. Sira nganti gawe tintrim swasana ing gunung kidul. Truno Adiloko. Lho. Siro Mario mandeko anggonmu gawe giri sing kabeh para wong-wong ing gunung kidul. Ayo barengan kelawan aku ndak sowanake ana ing negara Mentaram ing mangkune aku kang saguh nyuwunake pangenteng-enteng paukumanira. Mboten badhe sowan menawi ingkang ngasto watusan ing ati wonten Mentaram mboten lerek lan mboten mandhap. Yen ngono kowe dadi watu sandungane kawicaksanan dalem Kanjeng Sultan ing Mentara. Kula turun Adiloko sira ndak elekake ora kene sira kabeh bakal tak kisah ngaten. Badre. Oh.
bolo. Bocah iki sebrodok. Bocah iki sebrono iki. Ora ngerti jurit. Ngeleh. Pemanasan sih. Pinter kowe. Ngapus sih. Sopo iki? Jurus sih. Wus. Bukah medhek bukah. Ya apa lho kok iso. Lah jurus kok ngene iki. Kita gede, pe jurus ngopo ban ngopo piye? Apa ta rahat? Sik. Ambune jan. Apa? Wah, kaya jajan pasar. Ora gendah. Kok kancane ngene kok. Lah kowe ora siap kene kok. Ah sujune. Tak ikupne ora tak ikupne lho. Kecantol. Lah. Tek di lecture. Wani tok kok. Ya kudu ki arepe siap sik. Oh!
pedang dobel ya. Pedang dobel. Jangan. Dosane kok pelek ngono. Klebun-klebun. Barkodi weh. Wis,
Wah, puas puruk. Puas. Nyepelekke iki mangsane. Wah. Mani kok ora karo sing jaga kok. Kalau wong lanang ya topi kok. Sopo ngene iki? Oh, ngempluk ngawut. Apa dengi tak kene ngene dijali boto. Wis, Pak. Wis. Puas. Wis. Kompone kompon kene lho tengah kene tengah kene lho kene lho yo ora lek anu ben pas tengah kene kene lho iso kene kompo kompo se oh iya. Wis, tinggal ngalih wae wis. Apa? Yo ngaruh kowe iso. Aduh. Kok iso ngawur lho. Kok tak tangeke kok malah mbok sudul. Wes tangi. Wes. Di mamung suwe mati. Ayo aja maju siji maju kabeh. Ayo. Wes kowe di. Elengke sampean bali aja gawe geger ning Mataram. Gus. Dadine kowe iki wong sing kok Mataram apa ditane Mataram? Ya bisa dikandhake aku diutane wong Mataram. Kula mumpung sampean durung dadi wangke, sampean bali yo wae. Aku nyabrang segara kadung kepes. Saya dira-dira tak terus iki kenceng. Oh, kaya ngono. Tak kedepke ora ilang klakon sigar rapat sirah. Kalau mau, mati. Oh, wah.
lagi. Gusti Patih. Iso. Kalau butuh tu. Butuh. Salah sasaran. Salah sasaran. Gih, dawuh Gusti Patih. Nah, ping okeh apa kowe sing lacang? Yo ora ro, mulo kuwi nek anu ki diingetke sik. Ora ngawur. Gila. Soko romansamu sapa? Anu bolane kok. Wong aku ki ora ngerti, duduk seling perkara kok aku terbok ngenek. Ngono ki loro jebule ya. Iya. Kok sajane kan jalane gubuk-gubuk. Ning rak ya kudu sing waspada. Iki rumah sampe ra loro niki. Pun, wah kula ngapur ngerti Gusti Patih ora di ngono kuwi kudune diajeni. Ora kok mbok kepruk ngene iki. Ngapure. Nggih. Aduh. Aku melu urip sithik. Nyontoni kok karo bapak karo putra putri Gusti Patih. Ya tak jumbuhake karo jenengmu, jenengmu wewe Jaya Ngeden. Oh ya. Cih. Aku tak takon sak tenane jenengmu kuwi sapa? Bocah saka ngendi wandene kowe nyingkirake kabeh para kraman sing mapan ning Gunung Kidul gawe kabeh kapitunaning kabeh para kawula ing Mataram? Nami kula Wahyu. Kula saking dusun Begelen. Saka desa Begelen. Cih. Ya. Tiwas kebenaran. Kabeh para senopati mudhuning prajurit saka ing Mataram padha kendhang mung perkara kridane kabeh para kraman sing mapan ana ing gerombolane Gunung Kidul. Mula Wahyu, yen pancen mangkatmu sediamu becik sing ing kono wis gawe tentrem ana ing Mataram, mula ayo tak kanthi sowan ana ngersani Kanjeng Sultan ana ing Mataram. Katosaken bawalan wewogan nggih dawuh derekake nggih monggo.